Salam Rahayu katur pandemen ringgit wonten ing pundi kemawon. Wonten ing rikalenggan punika kula badhe ngandharaken bab Prabu Dasamuka. Prabu Dasamuka inggih punika salah sawijining paraga wonten ing cariyos Ramayana. Prabu Dasamuka inggih punika atmajanipun Resi Wisrawa kaliyan Dewi Sukesi. Prabu Dasamuka gadhahi sedulur 3 inggih punika Raden Kumbakarna, Sarpakenaka kaliyan Raden Gunawan Wibisana. Ingkang wonten ing video menika badhe ngandharaken babagan bentenipun Prabu Dasamuka gagrag Ngayogyakarta kaliyan Surakarta. Wayang ingkang sampun dipun sungging saha sampun dipun gapiti inggih punika paraga Prabu Dasamuka gagrag Ngayogyakarta. Dene ingkang nembe putihan utawi kebingan cara pedalangan nenggih paraga Prabu Dasamuka ananging gagrag Surakarta. Sakmenika mlebet wonten ing bentenipun antawisipun Surakarta kaliyan Ngayogyakarta. Wayang gagrag Ngayogyakarta nggadhahi ciri inggih punika cenderung lema lan bantet. Benten kaliyan Surakarta ingkang wujudipun wayang cenderung lencir lan inggil. Wayang menika nggadhahi benten antawisipun wonten ing bedahan kapangan. Bedahan menika wujudipun waja. Kapangan menika bentuk tubuh. Dene wonten ing video wayang kulit gagrag Ngayogyakarta rawisipun boten dipun tatah benten kaliyan gagrag Surakarta. Rawisipun dipun tatah mawi seritan. Wayang kulit gagrag Ngayogyakarta khususipun Prabu Dasamuka cenderung bedahanipun dipun sungging mawi werni abrit. Benten kaliyan latas Surakarta utawi gagrag Surakarta. Bedahan Prabu Dasamuka adat sabenipun dipun gembleng utawi dipun prodo emas utawi dipun werni coklat. Mlebet wonten ing rasukan dening wayang kulit gagrag Ngayogyakarta wonten ing utah-utahan jarik ngagem pelacakan utawi motif pelacakan wonten ing gagrag Surakarta adat sabenipun ginakaken gedhang selirang. Warni sunggingan menawi Ngayogyakarta warni cenderung soft utawi werni-werni dados. Benten kaliyan Surakarta ingkang werninipun cenderung langkung padhang tinimbang gagrag Ngayogyakarta. Matur suwun, ditunggu next video.